bojomu ngayahi kewajiban ki mesti kok sabiantu kok rewangi. Ning lah yo aja kaya ngono lho, gendang sithik karo bojo kok yo dituti ae lho dinku. Piye. Ngono ku lho pengin-pengini aku. Mboten perkawis ngoten. Kok pengen-pengine Gusti. Senajan to mung sak abdi, nek kanthi ikhlas, menging urip nggih tentrem lho ya. Iya aku ngerti kowe iki ikhlas lahir batin nggonmu ngadekno ning panti kudus. Ning nggonmu runtang-runtung kaya mimilan mitune iki jane aku ki meri marang kowe sakarone. Lho, kok tempel ku sing meri kula. Lah wong kula menika namung sak abdi. Dan jenengan menika lak ndoro kula. Ning ngeten lho. Dan jenengan menika. Ndoro kakung teng pundi to? Lah iki nek yo ngerti dhewe ta bendaramu kakung. Adat rupiane umpami piyambakipun tindak pundi rak mung tansah dipun dherekaken kalih kula. Enten napa-napa sing cepak-cepak niki rak kula. Lho niku kok ditinggal lho aku. Lah iki mau dadi ra ngerti to tindake bendaramu. Lho kowe iki piye biasane iki kowe iki takon ngawat-ngawati karo bendaramu kakung. Larang niku umpami kula entuk kantuk duka kalih jenengan kok sinten? Ra sing rugi kula kalih bojo kula. Ampun dipecat nggih. Ora tak pecat arep wong apa? Kamu ndang dekan apa mawon sampean perintah mungkin kula laksanakaken lho. Sewu Ing janjane ngene iki yo. Nggonku mang mak. Ana apa? Ana tamu. Kan rene dibuka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saestu. Anak. Mau gak mirip? Tak. Assalamualaikum. Lho kinten sinten? Jebul rayu niku lho. Enten tamu sakembaran. Nggih, matur suwun sanget. Sampun dipun letak. Nanti mlebu nggih nanti mlebu. Wayahku sekaton ganteng-ganteng. Iki wayah sampean. Heeh. Wah. Apa ya ora kelingan? Kae cilik. Isine mung tasat dodolanan ana ing panti kudus lho kok solali lho. Satriya sakembaran. Katon gagah piteksa. Bagus kaya wedhus. Kurang ajar iki putuku aja wedhus lho. Suwe bagus. Isa nyamutan saya kelingan ora sapa? Sing biyen kok ngomong. Sing tak ini pas waktu nyuwun. Bagus panuwun karo bagus momen. Ya niku lho, nek min-min niku kok supe kok. Nggih leres. Nggih. Malah nek ngoten kula nggih mboten supe. Jenengan nek isih dolanan teng ngene wingking mriku sing ngancani kula re. Yen sing ngomong. Nah sing niki lho. Heeh. Riyen iki jepes kan nom-nomane kula. Masa iya? Masa ya sok bagus kowe iki kok. Iki ana angger tamu bagus mukminan panuwun. Ya rak ngerti klangenane iki apa kuwi digaweke dicepak-cepake sanane ditokke. Oh, ngoten? Yo. Sampeyan susu nggih kersa? Nggih, kersa. Kersa. Nggih. Lah jenengan kopi Kula teh hangat mawon. teh hangat. Saestu. Lah sesuk napa jenengan? Sukun mawon, sukun putih. Sampeyan sukun jenengan Cemutu mawon. tuku dhewe. Kurang ajar kowe iki. Nang buri Lah kok ya. jaluki umpami monggo sak wontene ora nggih kula dawuh. Ya ora apa-apa wong ning gone ayange kok ya ora apa-apa. Njok kurang ajar sisi ngono gelas. Nggih, mbon pake. Nek kula tak tak. Iya. Nangger bagus mukminan panuwun. Nggih kula ya. Rada cedhak rene lho nggih. Ngomong kok dadak-dadak. Apa yo ora kangen karo iyang lho ya. Nuwun sewu ya. Piye nggih? Nuwun nggih kula ngraosi rasa kangen kalih panjenengan. Heeh. Balik maneh. Iki ngopo kok iso wira-wiri kira-kira. Mana lho? Kula kesupen. Nek apa? Tokone rak mriko ngaji. Iya, wis Pacek duwe. pas sukun kalih semutu niku lho. Nggih dhuwit barang. Ah, lampun. Wis duwe ya wis. Aja suwe-suwe lho. Eyang Melatisari. Heeh, piye nangger mukmin? Estunipun kula ngantos wantun minggah wonten ing Taman Sari mriki kedahipun kula badhe derek kepangalih panjenengan. Lah ngono kok dadake tepang yang iki nganti pangling gumun setahun lho wis kok jojo wis semene gedene ngajak tatarane kadewasan katon bagus-bagus. Alah ya
padian wanita. Nanging Kang Mas Mukmin ingkang sampun gadhahi padian wanita. Wis duwe piye Mukmin? Panjenengan pengen mengatosi napa mboten? Nek diparengke yang ngerti ora apa-apa, nek ora ya yang lenggono. Ya. Estunipun ingkang dados kumeneling ati niku mboten sinten-sinten. Ya. Namung panjenengan piyambak Eyang. Yang putri. Nggih, Eyang Mlatisari. Sing kok tresnani. Nggih. Sing dadi kegandelan ning atimu. Nggih. Aduh, Eyang. Ini nyadar. Nggih, kula ingkang dados seksinipun Eyang. Menawi Kang Mas Bagus Mukmin menika tresno sanget dumateng panjenengan. Aduh, biar Mukmin. Kok Syukur, malah ya. gawe ngratapan deg-degan atine Iyang iki lho, Sampun. Nggih. Tenan apa ora iki? Estunipun leres. Ning Iyang wis sepuh lho. Nadyan panjenengan sampun sepuh, Heeh. ingkang saged ngratoni ati kula nggih mon panjenengan. Ah, iya, iki lho ya. Aku ki suwe ora tau didemek Pramila, aku. ya. Heeh, piye nggih? Kula Heeh. sampun dangu kula anggadhahi rasa tresna kalih panjenengan. Iya. Uga nek panjenengan pirsa anggadhahi tresna kelawan Bagus Mukmin. Lelados kalih kula. Jaluk buktine yen to yang iki nampa katresnanmu, nggih. Nggih, nek Ah, panjenengan Buktine apa? Buktine apa ta bagus? panjenengan lelados kalih kula nek estunipun panjenengan gadhahi rasa tresna. Radeni gawe ke kopi. Nggih. Nggih kopi, nggih dolanan. Ngoten niku lho. Ada yo nggih ora kok yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Anu Kang Mas Sunan monggo. Sajane kok musa. Mboten katuran pinarak. Kok anu Roro tindake biasanipun iki ra dirandat kok cepet sanget sampun kondur. Merkono wika. Oh, ngaten ji napa? Rikala semono aku rak diutus Kang supaya dikongkon karo Yai Surawyata kang supaya nayuh wujuding pusaka. Brahma Cetan Saka Brongot Setan kok. Oh. Lajeng Lah iki wis wayahe tak suwun arep tak balikke ana ing Yai Surawyata. jenengan ngersake Brongot Setan Kober. Oh. Badhe jenengan Yogyi. Iya. Oh, ngaten ji. Dipun rantos ji Kang Mas Sunan. Santeni sautara. Nggih. Kok rewele. Aku iki ngersake pusaka, ora kok ngersake adohanku lho. Aduh cilaka niki Kang Mas Sunan. Cilaka. Cilaka. Cilakane manggon ndi Nyai Sunan? Brongot Setan Kober aneh. Anis. Nggih. Nggih. Wang sumono kanthi rentuling ati kang suci. Sing tekan ana ing panti kudus kene sapa? Lho kowe. Nggih. Nanggir Bagus Mukmin lan Panuwun. Bagus Mukmin lan Panuwun. Nggih. Oh, yen ngono sing tuwa ora ngerti tuane, sing nom mamak mripate. Assalamualaikum. Kang Mas Sunan.
Surawiyata. Estu kemawon kepengin sangat panggih kalian panjenengan. Yen wis ketemu kelawan paman, Kula badhe matur. Menawi wedal menika kula kapatah Paman Sultan Trenggono ingkang parikedah ngemutaken panjenengan ingkang sekados panjenengan kedah sowan wonten ing Kasultanan Demak kita. nggih. Nggih, estunipun kados mekaten. Kula ngatos ping tepang kepala panjenengan amargi kula pengen ngemutaken panjenengan. Piye? Ngemute kelawan pun paman. Bali. Menawi kula bali wonten ing Kasultanan Demak Bintoro boten sesarengan kalian panjenengan estu kemawon kula badhe pikantuk duka kalian paman. Mau bali. Kowe mau bali? Boten, Bali lah. Boten, Bali. Bali. Paman. Kula pangapunten sangat paman kula. Monggo pelaturi sarengan sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Rajar we. Bocah durung ilang pupuk lumpuang. Paman. Kan jare wong tuwa beber pisan ora gatek. Pisan mle. Kowe bali ora? Boten. Kowe padha bali ora? Boten bali, Kowe padha bali ora? Panuwun momen aja mlayu. Tungkap 40 dina lawase aku kelingan yen Kiai Brongot Setan Kober ditayuh lawan Kakang Sunan Kudus dapat Sutikyo. Wayah dhuwuri. Wah. Piye? Yo, aku ngrumangsani yen aku iki wong Islam kudu nglakoni 5 wektu 17 rakaat. Rene iki wis wayahe dhuwur, aku kudu ngayahi kewajiban dhuwur kaya dene aku yen ana ing Kabupaten Jagan Panulan. Yo. Yang menapa Kang Mas? Panuwun, Kados pundi? rasane panas. Sakwise aku mejahe karo paman Surawiyata. Menawi ngaten monggo kula atur kondur wonten ing Panas. Panas. Innalillahi
tumekaning pati. Garwane uga nyerekke tumekaning pati ning ayo bubuh. Barengi lairing Ponang Jabang. Ponang Jabang bae malah duwen temangsang ana sak dhuwuring losong iki. Suroyoto lairipun penangsang mugia lawan menika ingkang saya monggo aturaken dene Pramila paripurnanipun cariyos wonten ing siang menika niki paripurna nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.